Ora ngira yen ngapusi kowe ngapa tiwong liya urip tansah kaya ngene nangis batinku kesiksa udan tangis saben dina tega nglarani atiku tansah nelongso kene karepe tutik hah apa kabeh lelakonku kowe tega larani atiku walah tutik urip tansah kaya ngene omah ra ana tentreme dalem Kang Mas. Tresnaku marang sliramu ki lahir tulusing batin. Tenan to Mas. Aku apa-apa tak kene sliramu, lahirku ya batinku tak kene sliramu kabeh. Ngapusi. Tenan aku gaji barang kuwi wis kabeh sing nampa kowe. Aku ora seneng duit. Omongane tok. Tenan dak tuti. Bolak-balik sing goblok ya aku. Monggo tuti. Lilo aku kudu atiku
mergo aku kilap. Apa ya ngono? Iya. Nek aku nganti ngeboti wong liya aku kilap. Nek aku nganti agak suwe aku mergo rebo. Ayo Mas, lak dalu Mas. Oke, baik. Gayenge Mas. Lilo aku kudu lilo. Lilo kowe dirapi wong liya. Nadyan urip wis mulya wong ayu. Mbok yo eling atiku kasih so. Nggih, matur suwun nggih Mbak Boge. Padha-padha diajeng tuti. Yo, Pak Kim. Ayo. Yo. Pating lempor. Pating lempor, suarane pikolor. Rame-rame satengahe dalan gede. Dapyak-dapyak roci padha asesoran. Tetes rojek, rombongane saka kampung. Duka, ora eling ini saiki harus kudu diatasi. Yen kebacut bisa gawe pati. Yo Amadiku. Nyokek yo. Pating lempor. Pating lempor, suarane pikolor. Rame-rame satengahe dalan gede. Dapyak-dapyak roci padha asesoran. Tetes rojek, rombongane saka kampung. Masuk deh senada. Nyokek nyokek pating lempor. Seluruh penyanyi jangan duduk dulu. Selesai komplit. Mulai jenengan ndang rene yo. Boksa kayuk sinarengan kadang-kadang campur sari senada. Tan kantun kagem keluarga besar saking Sragen, Karanganyar, Sukoharjo, Solo Raya dan sekitarnya Wonogiri, Klaten. Monggo Mas Nyomo.
jeruk epang ingkang gegeden ala ayo dek ijing miring ayo yo alah ayo dek ijing miring pen ayo dek ijing miring ambil bolong sisa bajing ayo tur manis mung sayange gahane ngamis Mas ijing miring mas mas gek ndang miring kali ngulon iwas edan ora lakon kaya ngene mas rasane nangka mangan duren dicampur madu rabi prawan marake mulya yen rabi sinden marake lemu menyang sono tuku klambi ana dandang makan uwit Jakarjaya bogel saiki raga blek duit kotok-kotok launine tekek srapa garing arane gaplek sendal kayu arane teklek pamulih esuk arane weh suwuk suwuk monggo Mas Nyomo Parewo
tangga. Wah, sor. Iki gilirane sinten Pak Arman? HE lho, gilirane sinten? HE. Ayo. Nah. Ndi? Oh, HE Pak. HE. Mas Yong ya urung HE. Nganti kagemon ing ngipi kamangan sliram teko jroning ati katikan tak goleki sliram ora ono matur suwun yo Panggonane karo sampeyan. Pak Nyomo, Ketua Femgap 2025. Monggo Pak. Wong ayu aja bingung, Aja lali janji prasetyaku. Tresnaku kang satuhun tetep tulus ngragani jiwaku. Senada yo. Yo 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 yo. Dalam
sago ae. Suwen. Monggo Pak Monggo Harun. telaske. Tak suwun marang sliramu dadi katenanku sliramu kang satuhu tetep tulur ing ragane sliramu. Kowe iki adik kula lanang ning malah mendem iki.